Rama Pendak izin ya urung syukur karo Mbak Dewi. Ya. Hey. Hey. Wah, jan. Karawitan iso sigrak kaya mesin apike kaya ngene. Nggih. Tarakku ki nek disepot-sepot ngene nggur nek sok elektron kae. Jebul karawitan yo. Nggih wonten. Sumadya njuk ngapura ya anu Pakde iki bocah sok ngereh-ngereh ngono. Ki sowan nggone Pak Yanto. Nggih. Muga-muga ketularan rezeki karo bakohku koe omah-omahe Pak Yanto, Bu Mariem, Mak Omat. Ketok cagake bakoh-bakoh jejeg-jejeg kok ngene genah jejeg pendiriane. Anggone kocake cagak telu mburi kae jek ndoyongi wae ra mbok jejeg. Jek kae jane ya gedhe ning ora nek pondasine dadi mung ngolang ae. Matamu lho marah enek ngisorane. Alah wong kuwi proses, kabeh nggo proses. Mboke gandhen iki kaya langsung sugih wong ya ora. Lah piye po ngerti lara-larae? Biyen mboke gandhen kuwi WC kuwi cendhek banget. Dadi tutupe iki mung semene iki. Iya. Dadi aku nek nguyah dadak jentit ngene iki. Nek ra ketok. Saiki kan wis mulya, wis mukti, ya ora dadi ngopo disyukuri ya Nden ya. Syukuri mbiyen kae pas gebyuk temboke iki wis diunggahke, ya. Sowan karo panjenengane Pak Yanto ngono napa kepareng lenggah ten pundi nggih Pak Yanto? Walah, Bos ya adoh men to Bos ana dalem kok wiyare amba nika ngene ya Mbak Dewi ya. Iki nek nang nggonku no omset ora mati 1 miliar setahun. Lah disewake apa dikapake? Latar semene iki dipengke 3x3, 3x3, 3x3 no goleke salon karo kowe cah bling-bling wah larise ra jamak no. Nggonku iki kemungkus nggone kaya ngono. Dadi nek pengen dolan rono. Murahe niki. Aku seneng wur-wuran kojak iki ning donya ae jak nek ning akhirate aku pesthekke kowe iki gak awer aku. Wong nggo roke-roke ae pikiranmu. Ya pancen tak akoni sok nek aku marak sowan Gusti aku memang pancen aku mapan ning neraka. Wis dipleke sudah positif. Lah kok ngono? Ning sok ben aku ning kono mung among tamu to. Mata. Ning kono kae to. Kowe mbagekke anu ya. Mbagekke cah nakal. Sing ngendang sinten iki? Kula Pak surga pundi? Kain neraka. Gane medok kuwi biyen nom-nomane. Ora. Kanca sekolah ceceke. Karo tukang kendang. Nggih. Yo perayane yo ketok mapan sing ngendang wis ketok kocak iki serene apike mung apik iki nek jak pekokan karo bir bintang rada urip swasana. Tetembangan Wirama Gumyak. Tuanjake Pak Yanto ora sithik sing mikirke wis suwe teko saiki jek keporo ragate ora sithik. Tenan Gumyak lagu sragenan apa Mbak Dewi? Napa? Sing kira-kira apal raga isin kancane ngono apa? Jenengan apale napa? Apale apa? Anu apa ya dolan ning gubuk asmara piye? Iki lagune Mbah Pendak sing sok turut gubuk-gubuk ngono tak disiki sik. Aku wis dielek-elek. Kamu nang kono. Iya nyata. Kojake MC kok klambine kaya wong dolan. Aku ki bingung arep nyandang apa. Piye? Arep nyandang gareng kok wedi nek panganmu ilang. Cangkemmu Arep dandan Petruk. Heeh. Aku ora lucu. Arep nggo jas aku ora ndek jas. Arep dandan pocongan ndung wayahe to. Tak goleke sandangan. Sandangan uring kae lho. Oh ya gene. Tak ngubungi KPK sik. Mboten kula wajane nggih gumun. Niki gareng napa Petro? Alah sak sirmu. Iki nek arep mrebuk gareng ya ora kaya gareng. Lah nggih. Iki mung saka Mas Tarmin karo Pak Yanto welas sakae ketoke ndek seturan anu DC kuwi. Ora usah dadi rame antara gareng Petruk. Dianggepe tikus nah. Sengaja kowe. 20 tahun aku nyinggahke kowe lho digoleki polisi. Tikus mula kok akeh kucing ki mau. Lah sok dadi kendaraane kocak ya. Buka kendang kowe ya Mbak Dewi Nggih, wis nggih. blas-blas ngono ya. Kartika Raras Indonesia. Ho! Hey! Salalalalala. Kula nuwun Bapak Polo, Pak Polo, Pak Lurah. Kene Mbak Dewi. Ketek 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 ambyar.
gubuk kae mbiyen tanggo leren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang kemana-mana gubuk kae nyimpen wati wiwit tembiyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagal raina sigrak-sigrak nadyan jare nek miturut Yuswa wis rada lingsir ning gebukane. Lah niku sing ngendang tesih Joko kok. Anu pemalu kae malah dolanan manuk apa kuwi. Dingklek ya. Manuk podang. Ya. Selamat sore Watu Tumpul Indonesia. Gubuk asmara biyen kae tanggo andum tresno tanpa bantal tanpa krenjang potapote ketaman asmara ho ha ho Limun sigarane aku ngumun sigarane tengah bengi papane ndae kok ngene ya Mbak Dewi kelingan gone kocak ndek ben susukan omah kae. Ya kaya ngeten iki. Kaya ngene wae grasak-grasak ra disapra singkirke. Sirku diparani sanak kadang ya wong Jawa iki rok guguh suguh lungguh ngene. Nek kocak jare ya biasa aku ngene iki. Ya entuk apa eneke ning ya teblate ngono. Wong nek bengi nggo remi kok kon resiki. Wong urip kok iso dicithak nggon sing larangan agama karo kamarintah ngono lho. Roke-roke, gaple. Bintangmu wis teko, Jak. Burung mesake Mas Tarmen aku. Ya kene, roh bentuke ora tegel aku. ya kene
Kuwi sugih lho. Iya aku ngerti, terus nyanyi kono sik. Aku jek mikir iki. Golek MC Mikir kalau. Mikir nopo? ono MC nganggo sandangan koko. Darakku nek arep salat jemahan apa-apa. Kowe iki apike nyandang wirang aja ora nyandang koko. Aku ngumun pengendange iki lho, waduh ndingkluk terus iki ngopo jebul ngeslot to. Sajake kok klop mentok karo sing ngendang. Oh kuwi omah-omahe lung tinampen kok wek-wekmu bacut. Catetan ya, dicatet iki ning watu tumpuk. Catetan sak jerone ati. Yatan luntun saya merati. Aku kowe dadi garwa mergo leren neng gubuk asmara. Padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja padang yen dikongkon ya sing temen. Nyuwun pangapunten asma Mbak Titin kala wau. Pidalem saking Bekonan. Kersa uluk salam langkung rumiyin. Dumateng para lenggah. Nggih, menika saderengipun kula ngaturaken wilujeng siang Pak Bu sedaya kemawon. Sugeng lelenggahan kanthi sekeca. Iki, Nduk. Pripun? Ijek ngenteni mantene besan sing saka Girimarta. Nggih. Iki lagi teko Tasikmadu. Piye to ki? Apa ora liwat kono? Girimarta kok Tasikmadu iki lho. Lah liwate ngendi ya? Lah apa mumet genahe sopire? Ora liwat kono. Awang mangu lewate. Mbok bilih Bapak ngersake lagu napa? Wah, anggota dewan nggih. Ngapunten ngersake napa? Ora jenengan kok iso ngarani anggota dewan, ciri-cirine piye? Lah bathikan biasane. Ngersake napa, Mbah Kakung? Badhe nyanyi kok. Ora angel gayeng nek niki angel. Napa ngersake napa? Ngersake napa? Oh mboten. Bose ngersake napa, Bos? Sesideman. Lah. Lu dadak nyawer bareng lha aku ora penak. Ngersakne kok apike kaya. Ora lho Mas, ngersakne kok sisi depan iki aku yo pekewuh lho Mas. Mau lho. Oh dijaluk lho. Allah ya Rabbi. Lho Nduk. Mula ngene iki lho Nduk. Pripun? Aku wis mesake ning Janmotan Kena Kinira. Nggih. Untuk wajah kan tidak memenuhi syarat ning nyatane lho. Nyawere 200. Los nggih. Suwun nggih Mas nggih. Nggo nyanyi nggo. Sembah nuwun. Jane lho. Iki cara macul petang dina nek kepacul jempole. Tombok mawon. Iki kanca-kancane dhewe sing nggon nyanyi nggon lampune abang ijo kuning kae 80.000 sak jam demek iki wonengen kaya ngene. Niki estu. Ya Allah subhanallah 200 lho yu. Sapa saka bose to? Bose. Cice. Jebul wong sugih. Saka ngene sapa ki mau? Mas Tarmen ya sisan kowe ndien. Mas Tarmin sing endi? Sing ngejob awake dhewe. Ya Allah. 200 Mas. Lah matur nuwun Mas nggih. Ya. Harok, Mbok. Kuwi apa kok ning kono kuwi? Kuwi apa? Ben aman lho, cah cilik-cilik ki ora kenek nyekel duit. Lha engko duwite mendem ora, Mbok? Alah kok nek mendem kut keroki. Bojoku mula nak ngot ki melu-melu. Lah piye? Angger ndedit disumpel kene iki bablas medun wong ora ganjele. Bablas medun. Ya kono-kono dikancani, Den. 200 lho, Den. Kok kaya banyu sumpelke bablas medun. Kae bose awake dhewe ya kae aku mulih jek digawani kelinci loro. Kimcil? Kelinci. Oh, kelinci. Krunguku digawani kimcil. Mas Kojak mengke kelinci kalih mang beto kondur. Alhamdulillah aku pokoke mulya nang kene. Mas Min ki lho. Lah nek nonton ke jenenge Min ki lak ya suda to. Tetep no.
tetep min. Padahal aku yo paling ora mampu ngono jebul yo 200. 200 ya. Jirit nang elok tenan. Matur nuwun lho Mas, piyai niki jan nek dawuh-dawuh ora tau ngenyang, pira-pira oke. Blas. Kowe blase jek mblingir lah aku nek kene Mula aku gelo. Ngapa? Aku mau ngobo 750 awan bengi. 750? Lah kok kalah karo gareng lho. Gareng sak awan toke 3 yuta lho. Karo pedhot nyawane. Karo pedhot nyawane. Mulai ranggo nyawa ya ora. Nggo bose Mas Tarmin pokoke saya sehat. Saya sempuluh raja kayane. Ayem tentem putrane. Mas Tarmin nggih. Amin. Sedaya menggegojekan mugi Gusti Allah ngabulaken ingkang sae. Mula sok-sok ya ngomong kojak iki gunumane elek. Jangan lihat pakai yang baik, yang jelek buang. Ada pepatah, emas yang keluar dari mulut anjing tetaplah emas. Oh ngono. Jadi ora saka cangkemku tok yen apik nggone elek guaken. Lah mula kowe sosoke ngomongke asu-asu ndek wingi dilokke kirik nesu lho. Lah ngapa, Mbak? Lah kan wis asu. Oh. Makasih. Nggih, menika ngersakne sesideman. Oh, sesideman. Lah Mas Min, matur nuwun nggih piyai kok lecekli. Ora iya ta. Bening, Cekli. bening ya Mbak ya. Lecekli lah jan demes kena tinggal liontin. Bandul iki lho ning kene. Lah kan iso ngenang-ngenang. Gusti. Semoga barokah. Jenengan sesideman katur Mas Tarmin. Bosku tersayang ya. Lho endi nggih? Lah bose tek ngilang. Sosok ketok sok ora to, Pak? Neng ndi mau? Lah ya pikir kuwi wong lah tujune awan lho nek bengi ngono aku melang nek kepidak. Lah Piyai iki angger Piyai cilik iki ngono kuwi cilik. lho, angel golekane tenan. Delusap-delusup ngono. Iki- Iki cilik cekri lomo sugih ya Allah. Mbah Kakung Kang Bonang ngersake dem-deman apa pripun? Oke. Loh. Pokoke yoga nek ra mendem sok mbah nek pentas nggo androk warna pink ya. Oke. Kok Oh, aja kaya mangkono. Iki wis madhep ngulon kabeh masane kok. Iki nggo tuku ya. Nggo tuku apa? Minuman cerdas. Ben iso Uripe ngupok. uripe keter. Wong kudu Ora mau mendem. Gojek ora. Aku wis ra doyan. NCT. Iya, wong kono wis mari kok. Mari. Tuku ra Ora doyan. doyan mbok bener ora doyan wong ya ora nek kok. Ora ngono wis mari tenan ae. Mari tenan. Mari dilanjutkan ya. Oh, iya. Mari Den, dilanjut. Monggo. Urip ana kutha gedhe
Sekitar malih kelusian rawuh menawi kakung sunat jumatan wonten dalam pawiwahan penyebut Bapak Yanto. Sehat ya Mas? Ah, biyen zaman semono tak garapi ya. Iya. Ya jek ireng ae ya. Antek. Awet. Lah iya. Gak apa-apa Mas rasa disabut gak malah pangling doan. Wong ngono kuwi malah wangkal, kokoh. Kokoh bakoh. Cara wong urip ki bakoh. Oh, nek ireng Cara ngono kuwi. pring ngono kuwi oyote dangkele gedhe nggih Mas nggih. Semangat Mas. Apa nggo ciu cah kuwi? Ora ya, iki ngombe teh. Mboten. Iki ora doyan ciu ya. Nika anu kok Nutrisari. Kuwi gak doyan ciu ya, Jak. Kuwi ngono campuran. Biasane ngger wong ireng-irenge doyan omben-omben. Nek iki aku yakin ya doyan ra Mas iki. Sing nggo kacamatane iki to. Kacamata kok kacamatane? Kacamata, ora matane lho, kacamata. Iki ya lulusan STSI lho. Iki STSI Negeri Jumantono. Apa iya? Ya Allah, kocak. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah isine kowe apa-apa wae senadyan sesideman mesti kasembatan. Den jebul melu klenengan ijane nek dirasa malah kepenak. Malah penak apa meneh nek iki Kartika Laras. Ning piye meneh wong aku ki dadi dalang ora iso dadi mergo ya aku ora ngerti gending. Bareng aku sekolah ki Sigit Arianto kuwi. X1 Susanto Greng. Lho dadi dalang aku saiki semoh dalang. Mas Tantut bareng jane lah ya kanca. Mulang apa nek mau dalang? Nglakokke lakonku dhewe rekoso lakone wong liya sepegah. Pisan ibuku, angka 2 ngene maratuwaku, angka 3 sambatan ngene kancaku. Bar kuwi akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to lemu dalang ki seprono-sprene lagi ping 3 kuwi. Ping 3 wis Ngene mbokmu, maratuwamu, ngene kanca. kancaku. Bar kuwi akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngopo? Nglakokke lakone dhewe rekoso kok ya. Ganti ki sing ayu lah ayune. Kaya film nggon HP kae ya. Upin Ipin. Sing cangkem tok kae to. Oh, film kok cangkem tok ki apa anu? Wis pombok. Ndak iki nyen pangapunten besan rung kepareng rawuh
Iki lho libur malih. Mbok pilih monggo Pak ingkang biasanipun dono swanten. Monggo Pak. Utawi ngersakaken lagon. Mbok menawi badhe dono swanten napa ibu-ibu ingkang wonten wingking mbok Tidak menawi dipungut biaya apapun, gandeng iki campur sari cokek dangdut. Iki yo ngastok. Gembot. Gembot. Apa? Keyboard. Oh, keyboard. Keyboard yo ngantuk wah jane elok-elok. Semangat yo Mas. Semangat. Pokoknya sebelum Anda dipanggil yang Maha Kuasa kita harus tetap semangat. Iki kedoke kok ya omonganmu ki lho. Lah urip ki mung nunggu kuwi. Dadi awake dhewe mung kon berjuang kok nek wis wayah akhirul kalam kita dadah ya. Oh, iya wis ra Penting apa-apa. semangat dilakoni kanthi becik, seberat apapun jalanan hidupmu dengan hal-hal yang baik. Ya Mas ya, ketoke kowe ra mudengan iki dikandani. Tola-tolo. Iya. Halo. Jak, ki engko lagune sing cendak wae. Lagune sing cendak ki mantene wis teko perapatan. Perapatan ngendi? Perapatan Giri Marto. Ada. Oh, cek ada. Sujune aku nggawa plikita mau. Piye, Jak? Kita. Halo, dugi pundi? Oh, Karang Gede nggih, ngilang terus ngilang. Malah mbok kon ngulon terus. Sakit rindu diaturke nggo peloke Om ya. Pun dugi. Ayo jalan-jalan. Piye wong ayu? Heeh. Betul kowe bener kandamu Cak Ayu kowe tak tunggu ora liya mung sliramu Rina wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu Cak Ayu aja guyu lali wayah lali petong tong ketang Rasane wong lagi gandrem ilih bagus apa milih murah yen urung tak trimo gantung Maria apa Maria setina kok kaya sawindu ning awak marah ke guru anu pak adukar mlakune kulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti Aduh papala aduh biyong anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut nyemplung ning karung kepacot alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung Yenda Kartika Raras Monggo Bos Tarmin bergoyang. Piye? Daripada sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu
ayu kowe tak tunggu ora liya mung sliramu rina wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu cak ayu jenggoyang guyu wingi Mas Tarmen kok ya ora ndhawuhi aku pas nggon campur sari bareng nggon klenengan ya piye ngono ki bingung aku. Lah wong nyatane sampean yo apik lho suaramu Mas. Suarane pilihan lurah suarane yo elek kok. Oh jenenge elek-elek oh yo dalang suarane lak yo tetep gandem to. Kene rada rene. Ya. Ayune ya Allah. Sampean kuwi lho tak sawang-sawangke seprono seprene kok kaya Mas apa tetep koyo Mas Al kae. Ali apa? Alteko. Wah. Aku ya wis ndang nyanyi sik entek sik. Malaria apa malarindu setina kok kaya serindu ning awak marake guru. Aku pak aduh karo mlakune ilang wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Nyedu papala piyong enakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucuk nyemplung ning karung kepacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung Kartika Raras Dek. Iya Dek, iya tenang. Dek, sowan bos-bosnya yang di depan. Oh nggih. Monggo mbok pilih ngersakaken apa ta Widono swanten, Pak? Nyuwun pangapunten Pak Ustad. Pak Ustad. Lah nggih ta? Oh, sampun rawuh nggih. Mangke nggih Pak nggih mbok menawi kersa dono swanten nggih Pak. Dek, besane rawuh yo. Mantuk sik.